Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertemuan kali ini bahasa Jawa kelas 8 lak winginane Bu Wita wis nerangne isi lan pesan moral tembang macopat. Saiki sampean buka modul sampean halaman 28. Ya, iki unsur basa sajroning tembung dandang gula. Merga sing dibahas ning tembang macopat iki akeh-akehe tembang dandang gula. Ya. Tembang dandang gula iki klebu ing tembang macopat sing jumlahe ana 11 iku. Ya. Nah, siji unsur basa sing ning tembang dandang gula yaiku basa rinenggo. Kabeh tembang macopat 11 iku nggawe basa rinenggo. Apa to basa rinenggo? Iku basa endah. Basa sing endah, basa sing wis dipaes utawa wis dipacaki. Dadi basa sing apik. Dadi lak dirungokne apik, tapi kadang sampean akeh sing gak ngertine. Ya. Wis iki contone. Nah, tembung dandang gula iki ora tembung macopat khususnya dandang gula kabeh tembang macopat iku ora mung gawe basa padinan. Apa to basa padinan? Basa sing sampean gunakake saben dinane iku lho. Kayak sampean omong-omongan karo kancane, omongan karo bapak ibuke, iku gak gawe ngono iku basa tembang macopat iku ya. Tembang macopat iku gawe basa rinenggo iki mang. Nah, basa sing wis dipacaki, basa sing endah, basa sing apik. Tapi tegese basa rinenggo karo basa padinan iku padha. Lah lak padha tegese, padha artine iku diarani dasa nama, tembung kang padha tegese utawa padha artine. Ya. Arum iki basa rinenggone arum, basa sing apik sing biasane digawe ning tembang macopat. Nah, basa padinane sing saben dinane padha tegese yaiku wangi. Arum kuwi wangi, wangi kuwi arum. Nah, iki maneh tuladhane golek padha kaya ngudi, telu, tri, taun, warsa, wong tuwa, sudarma. Iki basa padinane, basa sing saben dinane digawe. Lah iki sing wis basa sing wis dadi basa rinenggo utawa basa sing wis dipaesi, basa sing endah sing biasane digawe ning tembang macopat ya. Lak ning kene contone tembang dandang gula. Tugase sampean halaman 28 sing iki sing gladen goleki basa kang endah iku apa, tegese apa. Nah, iki 1, 2, 3, 4. Lah tekan tembang iki. Tembang dandang gula sing halaman 28. Nah, sing digarap sing iki. Engko digoleki tembunge ning kene sing tembung basa rinenggone. Nah, sing sekirane basa rinenggo sing apik-apik iku tegese apa? Ya, digoleki padha kaya ngene iki lho ya. Nah, padha kaya ngene iki. Nggo. Nah, ditulis ning kene. Iki golekine teko gladen iki, dandang gula. Nah, sampai iki wis. Iki gak usah nek 1, 2, 3 tok. Kaya biasane digarap ning LKS entuk, digarap ning buku tulis entuk, bar ngono kok dikirim ning e-learning kaya biasane. Wis ya, paham? Lak kurang paham kok japri Bu Vita boleh ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.